Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Daud ing Nabi Daud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anake Daud. Tak paringi ilman ing ilmu, satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qadai tegese duwe seni, duwe keahlian mutusno benanasi antarane manusa. Lan ngerti meneh waman tikitoiri lan omongane manuk wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Daud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utis kabeh puji bagi Allah ala dikang fadlana kang menangno to ngeki anugerah sapa wa nak kita. Bini buati kelan kenabian wa taskhiril jinni lan ngatur jin wal insi lan manusa wa syayatin lan ngatur setan. Ala kasirin ngatasi ngalahno ing atase wong akeh min ibadi sing pira-pira kawulane awal mukminin kang mukmin kabeh. Mergi kula terangaken yen di surat Naml, tapi Allah niku mesti bakas ceritane Nabi Musa. Nggih dados ijma'e ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Irung ana tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri, sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, terus sekarang diulang lagi di surat Naml, kemarin juga ada di surat Syu'ara, terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas, surat napa Al-Qasas, karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri nawa sendiri. Jadi umpama Quran niku turun musa surat niku pun mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan, Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani Nabi Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane angger tukaran. Nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi be sahabat Ansor niku nanti jotos-jotosan. Niku nak tiang Yahudi munine walladzi ikhtara Musa alal alamin, demi zat sing menangno to milih Nabi Musa ngalahno wong sak donya. Terus dari sahabat Ansor walladzi ikhtara Muhammadan alal alamin, demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa donya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri, terus dari Nabi kenapa ke jotos-jotosan? Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang Allah jenengan. Tapi Nabi jawabnya ya aneh. Nabi jawabnya kayak jogeman menyek Musa. Ya jogeman nganggep Musa itu kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi sokotil ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat, iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awaluman soiko, aku pertama wong sing tangi. Awaluman afaqo, aku pertama wong sing tangi. Mun ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi niku gelantungan pun nyekeli saka napa aras. Nabi Muhammad itu ya lucu lah, ngendikan lucu. Aku ra roh ndekne wis tangi sik terus nyekeli napa saka aras, utawa ya ndekne lah ya asline ya tangine bareng aku cuma ndekne seneng kono. Iku ora jelas. Dadi Nabi ku ya lucu. Dadi pokoknya Nabi nak ngendikan wonten niku nubuwah. Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak, Kang. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten mbek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarid napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ora di nubuwah blas. Wes blas. Maka ditobatno nggih Khawarid tenan napa? Khawarid. Logika nubuwah ngeten contone.
Tapi sampean ora paham, ora usah nyesal. Meneh dek sampean sahabat Kanjeng Nabi ge sering mboten napa paham. Pemenang terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku ge sering mboten napa paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten, orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Yang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Medina sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada niku yang ikut itu pun 114.000. Nggak tahu mikir ngono to pinten 114.000. Mulai data bobi ora roh ngomong KTP ora roh niku pun 100 itu yang bisa dicatat, dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing utus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani ben ngerti logika nubuah. Mirdas itu ya orang Mekah, Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu, baru seminggu, ada yang baru 5 hari. Ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Itu ketika Nabi bagi ghanimah Hunain. Itu orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah, orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani unta niku mabenal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus benal jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenis Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansor sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngaten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkar, wis mulai mangkel, ya Muhammad i'dil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap. Senengane ya salat. Ora ono salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Mau salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mulane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarij. Salate buwet ta. Macane Quran nggih. Betah. Dan di antara sifat wong Khawarij itu seneng salat, seneng maca Quran. Ora oleh bantah wong Nabi sing ngendikan. Tapi kok aja ngecap nek wong sing salat iku. Oh arep. Nah angel to urip ku angel. Mulane biasa wae kados ngaji kula iki pas napa? Pas. Idil ya Muhammad, mat iku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kei akeh. Sing wis Islame suwe ora mbok kei. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon Nabi jek santai. Wa ma ya'dil idalam akun adil. Nah aku adil sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya. Nabi ya bilang jangan. Tapi orang-orang sahabatnya semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong dan kalau aja apal teks hadis. Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rojul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyiroti. Bibi Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu Nabi ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik.
di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor ini. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadhirah, niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula, ben di logika nubuwah. Logika nubuwah pokoke anut pangeran. Barang dikumpulno Nabi pidato. Pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian. Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jadi satu bata pinter. Amadhu ahlamina falayaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang lah, mulai melempar mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat saya nggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah, kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Ansor mulai meriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya maksud lagi buatan duka, dia tenang mau. Nah, terus setelah itulah ini yang harus dicatat, dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah. Delok ngomong Quraisy. Mirdas bareng untuk unta mulai. Aqra bin Habis bareng untuk unta mulai. Wong bentuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasulillah ila rihalikum. Mbok wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Wah mengwangis langsung kowe milih mulai mbok jenengan. Maksudnya wong-wong bar tak kei wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus. Mbek mulai wah gemilah betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wis terus akhirnya Nabi kundur teng Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat mergo dunyane dindakne berjuang. Tapi Nabi ora tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis ya tibar ora tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Ojo sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok jadi pasen. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kira tahu di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek nyekek akeh kudu kok akhir entuk akeh. Iku semari PKI tapi kasaran. Semari mari markai kok PKI. Betul. Iku semari markai gak wali-wali ngoten. Mereka kata sekolah jadi ulama dia senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Wis biasa ikhlas kok malah cemen dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula ora roh saiki Mustofa perkembangan piye sugih ta ora ya ora roh. Ya kudu ora roh. Wis soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen sadate Nabi nak diamali ditampa, tapi ora usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng suka murid-muridnya suka, terus malah cemen jadi tomak, jadi kan gendeng kan aneh. Makanya itu sahabat, mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kurus biasa ngamal, mereka biasa mendapat. Maksudnya orang-orang Quraisy yang anyar, biasa ngamal kok saiki malah cemen jo apa bagian, kok aneh tuh, memuangi sahabat. Itu nubuwah, itu jadi logika nubuwah. Mukun bang logika nubuwah. Mulane ulama kok gak wali, ulama salah alamat. Kudune logika ulama udah dono kabeh ulama niku parek napa pangeran. Kok sing marisi logika nubuwah namung ulama. Disebut al ulama warasatul anbiya. Saiki wong wis gendeng kabeh, senengane nganggo logika urun banyak.
Ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lu wong kangelan nak kowe niat ikhlas heroik, pahlawan lu keren. Hebat. Kok saiki apa cemen? Jaluk napa? Bagia. Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Mus biasa gagah muni nahnu ansor, wah kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yang suruh nawa wa rasul. Lalu suwi dadi yang suruh saiki mentale kepen sorum ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak kuwi memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah suka tambah kondang kok tambah kepengin di. Ngomong dhisik memberi ku gara-gara karuan aliyadillah khairum aliyadis sufula. Bareng tua-tua di. Lho kok sering kado bojo kula, mbak dek aku kok lara kira-kira ndak akeh ngel kalau murid aku donga yo mati. Kok repot. Ngomong mati itu masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas. Aku kan jelas dadi mati ya mati ae repot. Ya itu tadi kita harus punya logika nubuwah. Nek sing biasa ngamal, wis ngamal ae. Wis kula wonten seneng mulang ya mulang ae. Semulang santri 10 ya ikhlas 20 ikhlas tambah ikhlas wis sampo iki biasa ikhlas malah pe medun derajat ora ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi itu mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Dididik seperti itu. Coba kalau mereka ingin melok kayak mentale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy sing pecundang-pecundang itu Islam ditinggal Nabi tutup mana. Sahabat itu dengan logika nubuwah. Pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Arika Palestina lah Pasirian. Dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah agak ditunggoni Kanjeng Nabi. Sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi jari Sa'd bin Abi Waqqas saya nak oleh ngendikan sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh? Perang yakin kalah kok malah mirin. Nah, yakin kalah malah maju. Kok pengen mati syahid kok malah wedi. Wah, udah tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah nak mati syahid. Kok sahabat dibina Nabi ora cemen. Kok yang keruripe ramapan tambah seneng. Saya iki do ngaji sawangane sing marah tuh wis do bosen mbek napa marate. Nah itu benten. Nah, logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah kalau sampean pakai logika ada nubuwah ya rusak kan dunia. Saya kira repot. Jadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Nah, jane nek nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh. Rausah dikonversi sebagai materi kemudian akhiratnya jadi duniawi. Itu logika nopo nubu. Paham sih kalau maksud? Sing biasa ngamalake akhirat wis keben rausah dikonversi duniawi terus diwales duniawi. Nek diwales duniawi berarti akhiratnya jadi duniawi. Iku sirine Abu Bakar atau ngangkat pemimpin saka ahlu Badrin. Padahal ahlu Badrin itu sahabat paling afdol iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat ahlu Badrin? Padahal mereka orang terhormat. Jare saake ada napa inni lam urid an udan nisahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian, pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Istihad itu ya macam-macam. Jadi nak cara Abu Bakar wong sing wis jelas akhirat ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas.
Era Usman selang-seling wong tambah bingung. Sih gue jenenge masalah ijtihad. Nah iya semulane wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, sing berhak ngimami paling fase paling apik. Tapi nak dunya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Perkarane terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Mulane Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Jadi orang hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi orang hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ngrimame wis la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah ge hadis napa sahih. Ini biasa mawon. Penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malah tentang Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dene iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abaqa niku minggat. If abaqa ilal fulkil masyhur. Nabi Yunus yen ade minggat dugi budi iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung suweneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapak ini ku inna abi yad'u kaliya jizyaka ajroma saqaita lana. Nabi Musa kaget perkara ini protes biar pangeran Gusti ku niku nggih kekasih jenengan nggih buta mangan, tapi kula mboten seneng nak dikonversi dikompensasekno mbek napa ngamal apik. Barang kok Nabi Syuaib ketemu putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaitalan. Bapak ngundang sampean ape dijamu, ngekeki opah, ngekeki imbalan karena engkau telah menolong kita. Barang Nabi Syuaib lucu, padha nabine. Nabi Musa takoki, monggo dar-dar jare Nabi Syuaib. Ndak, saya ini nabi jare Nabi Musa. Mulane wong alim kudu ngaku ngalim, asal alim tenan. Saya ini nabi, ndak punya adat nak ngamal iso dikompensasekno bedin Jawi. Bedin moh tenan Nabi Musa dar. Moh aku iku nabi ora iso ngamal kok dikompensasekno bedin Jawi rupa-rupane dijamu makan. Nabi Syuaib balik, aku yo nabi ra di adat nak dene apik ra sido. Jare Nabi Syuaib, mesti tak jamukno Gus. Aku yo nabi nek dene apik ora di adat rata sidan. Carane sida kowe kudu gelem mangan. Gimana kalau tak nyedak nama le jenengan diskusi. Diskusine ku lucu. Wong saiki rusak kabeh logikane gak ono nubuwah. Ngermangun masjid paling akeh kudu paling mentokno semua sing terkait napa masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamalake ben diurusi kono. Tapi nak wong ra urun terus mimpin itu bener umar. Aku ya ora seneng ono ora jelas kok mimpin wong jelas. Dadi nubuwah niku benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil iku sing urun akeh entuk akeh. Nah cara nubuwah ora sing biasa urun akeh nggo akhire wis keben walese swarga. Ojo kulina ana wong sing biasa orientasi akhirat saiki berbalik orientasinya duniawi. Lha iku jenenge pikiran apa? Pikiran apa? Nubuwah. Yo angel Kang, tapi kudu dilatih. Nek pancen Islam tenan kudu mbok latih. Kulo mboten sombong kan biasa kalau ngomong ngeten. Wong sering nasihati anak kula Hasan itu kelas 3 SD, sering kula kandhani. Nggih kaliwat ibuke kula kandhani, kadang kula kandhani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak enggak peduli sama Hasan ya tidak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga, ya itu aja. Enggak ada hubungannya dengan orang-orang yang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So nah wong seneng aku rasa seneng gue ya biasa. Ya aku ngaji udah mlebu swarga. Saya itu wong kompensasi kabeh. Soal wong liya punya utang jasa kepen balas jasa urusannya masing-masing. Kita sebagai ulama pokoknya fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah.
Jadi kudu roh nggih, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah ku benten. Ya logika nubuwah ku benten mbek LSM. Nggih benten mbek tiyang nopo? Tiyang nopo? Khawar. Mulane Nabi kayak kon milih. Nalika Jibril niku rawuh teng Nabi Muhammad, aku diutus pangeran ke kon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abet dadi budak sing nabi. Terus Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi dibang raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan Nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses, paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Makanya Nabi Sulaiman jadi Nabi rasuwe, mereka mimpinnya nggak bu kerajaan. Orang kuat suwe kan, gaya tok, tapi orang kuat suwe. Mereka sing nurut pun gremeng, jadi kongkong itu gremeng. Perkara ini nurut yang berkorok kalah nopo kekuasaan. Mana akhirnya Nabi Sulaiman raiso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng cerita mriki Rabbi habli mulkan la yang bagi li ahadin min ba'di innaka antal. Sulaiman niku tau darani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi. Jadi ceritane ngeten, Sulaiman niku gadah bojo kathah. Perkenale pira Mas? 1000 jare lak bilire 3 tahun pisan. Kok nak setahun kan 300 widak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Nabi orang yang bantah. Mana sedino 100 gitu kok roh. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarene cerita, tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarene cerita Nabi Sulaiman duwe ali, ya, dia ali-ali, khotam gitu, pokoke ali-ali. Ali-ali mbor ora pokoke khotam bahasa Arab itu khotam. Jarene cerita niku kula niki boten hadis sok mulane aku muni jarene. Jarene niku nak ape teng napa jeding dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali niku dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman. Kronine. Wes iso nyulap raine kaya Nabi Sulaiman persis segalanya gak terus nunggu ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Sulaiman sing asli iku mimpin apa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan ngene. Mulane Nabi Sulaiman tau diarani apa? Gendeng. Oh cah gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Dia ketemu wong kepengin mengkonfirmasi, aku ini Sulaiman sing asli, sing ngono iku palsu. Ya mesti diarani gendeng to. Ngalor gitu. Susu nangis dengan pengiran Rabbi habli mulkal la yang bagi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman wis tobat balik iso balik nang nopo kerajaan iki. Dadi mimpin jin iku repot. Lan terus kiai-kiai pesen kowe alim lah nek khodam jin iku aja mergo jin iku tetep ngakali. Nah, corong kuno dari nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kulo anak kiai yang putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wonten ngeri tenan. Gak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kulo bolak-balik riyen bapak wasiate guys. Kulo jugeman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah, kowe kan ora dilarang wis ora mimpin. Penak malah wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambil alam napa? Gaib. Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan ku gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Wis ora saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Wis mau dipendem lho, setan wis pinter, wis sekolah ning ndi ra roh pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menemokno donga sihir. Dadi donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir.
Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaitu Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibukti nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Semene wa maka faro Sulaimanu walakinna syayatin kafaru yu'allimunan nasa sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten Sulaiman. Berarti riset itu rekayasa lo sono kamu buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Ya iya padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno tau ditadlis. Ditadlis iku nang tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane jimak bojone kuat. Lho bangkune kitab Ma'irot tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ana tadlis. Napa jenenge tadlis? Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlis zanadika iku bersekno ana paham napa zinti. Iku syarat Taurat kayak permainan nganti ngono. Mulane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis itu diblesek disusuk. Nah, jadi mulane roh itu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimunan nasa sihr. Paham ya? Jadi akhirnya Nabi Muhammad ngekei penjelasan tiang Yahudi hakikatnya Sulaiman itu gak tukang sihir, tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok kursi ini sinten Sulaiman, sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan dungo nopo sihir, terus itu dinisbatkan dianggap karangannya sinten Sulaiman. Mulai terus Nabi Muhammad nanti nangkep jin ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangatnya ngergodekne sholat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ya lucu tujuannya sitok tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jare ulama dolano cah cilik iku sunat. Muga Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak napa saka masjid napa Medina. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan cilik-cilik. Mane kan ndak cilik udah keidolanan zaman pelakar ngaji kan bocah wedi. Wae ngaji wae dolanan napa? Dolanan wae jajan ya jajan. Aja cilik kon irit to. Aneh-aneh, sekolah rasa seneng ajaran sesat tuh. Bapak era itu anak itu nopo, aneh-aneh. Tapi ini boros itu barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes, cara salah ratusan wong cah cilik, nggak ada sing tuwek. Aneh-aneh. Nak boleh macam nemen-nemen. Wong Nabi seneng nyekel ifrit perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel. Fa zakartu qala akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadin min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifritnya dicolok oleh Nabi. Wah, iki khasnya Sulaiman. Dan ini enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolok oleh Nabi. Mulane kabeh Nabi ku ya ana takzime. Meskipun Nabi ku Nabi Muhammad Nabi paling apik, paling top. Tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo Nabi ku piye wae junior, piye napa senior. Nanti Nabi yang dilarakno kaume iku mesti ngendikan balik-balik teng cerita Khawarid fawwalaqat udiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku ya kudu napa? Sabar.
Eling Nabi Muhammad berdilarani tiang lakot udhiya Musa aksaro min dzalik sebagian riwayat akbar min dzalik fasobar ya masyhur ngaten ngiruwono ya Nabi Muhammad kan dicoba mau uang Dzul Khuwaisirah darani nabi ku gak adil Nabi Musa luwe elek meneng cangkempe wong Bani Israil luwe elek jadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun dijanjine Allah dikai Taurat mbon barang Firaun dikalahno mau gunung turu Sina milih 70 orang pilihan ini santri pilihan kalau aku ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk takjak tapi cangkeme elek-elek wong pilihan tapi cangkeme elek-elek bareng Nabi Musa tok turu Sina mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran mojok terus gawe mulai gawe kitab Taurat ya padha sak gununge napa ning Nabi Musa ya iki Taurat sing dikai pangeran wah ora ngandel aku mau nek padha-padha ora roh ya aku ora ngandel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro aku ora iso iman mbek jenengan agak roh pangeran langsung kok penak jenengan maca umi-umi terus muni bar ketemu pangeran mau pangeran tersinggung mau ora nabi kok ben roh pangeran mau semua berbledek mati kabeh wong 70 mergo pangeran terus mau ora nabi kok jaluk ketemu pangeran. Mari kowe rasa berlebihan kepen ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong jelas kok kepen ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong malah tersinggung malah repot kan. Lah nek saking senenge kula Gus, lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sare tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes wis. Wah itu sunah Nabi sih mus malah ya. Nyabari bojo napa judes. Wah itu wali tenan ya, jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenang, jajal. Nara stres maksudnya. Soalnya Quran ngono ora ana wong dipeseni pangeran langsung nek ora ngurmat wong wedok wa asyiruhunna fil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar nek soal kowe ora seneng perkarane judes nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahate. Kowe ngamuk iku apik kan. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk perkarane ora ana letupan emosi. Dadi nak setruk malah kira rabi meneh to golek bojo malah repot. Ngobatno ya repot, ninggal rabi neh ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Wong itu orang ngamuk terus sesuk malah idiot ya bingung wong. Wis kepen njen pangeran kersane ngono. Soale barang sing kira seneng di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Wes wong 70 sambar bledek. Sambar bledek malah gendena Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa pancen manja mbek pangeran. Sange manjane mature ngene lucu, kowe aja niru, haram kene. Ya Allah jenengan karepe sepundi to? Tiang 70 tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nek jenengan pateni seksi kula sinten? Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dipilih-pilih malah besok sih. Wah kita be awas ditangane ya wis sawu iku solem tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing 70. Mulai terus mulai kok usah ngomong ngono iki apa. Dadi wong iku nak dadi kiai meneh dek musa Kang wong sing seneng wae kadang mangkelno. Wah iku sekunane kuno. Dari kadang wong seneng kowe tenanan jebule nduk dukungan perkara nyalek. Nduk dukungan perkara nyalekno napa bubah. Mbok gwetingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usul. Lah sing apik piye Gus? Sing apik biasa, takdir urip ngono biasa. Kalau tadi dia biasa disuani kanca-kanca sing nyalon bupati independen biasa sowan kula Gus. Tumak dadi tau apa kena Gus. Mau nak mandi cara mandi nak mandi ke lali aku. Lah terus piye Gus? Sekadung rene ya biasa ae bakas ilmu tau apa tak bakas. Tapi ngoten niku dunya ngoten niku. Mulane Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Wis dimaksud teng ayat apa yas'aluka ahlul kitab bi antunazzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa hadawa jahra.
Nabi Muhammad itu kaumnya jaluk, mat nake nabi tenan itu bawa kitab ke langit diseksani malaikat. Terus Allah baris ngangkat tangan maklumat non aku itu utusane. Oh, jaruan wae aneh ngono. Dadi auta tiya billahi wal malaikati napa qabila. Dadi nabi munggah langit autar qafis sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunzila alina kitaban naqum. Jadi kowe munggah ning langit terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus dhewe diumumno nek kowe iku Rasulullah. Jadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Muhammad kersumpek ngutus eling wis samatke ku sabar iku cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa kaum sing iman maksudnya iku cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir wajar lah wong ora cocok nyoal Musa iku sing seneng wae mana abot-abote wong disoal wong sing nopo seneng enak kan digedingi Musa ujek Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mulai saniki wae nek ana wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan nganti nuntut kowe sugih saking seneng gak ikhlas ke melarat iki ngono. Dadi mau sekali-kali ditafsiri sing apik. Dadi bojo nganti ngongkon kowe sugih, wah bojoku seneng aku tenan. Gak ikhlas nek aku apa melarat. Iku ditafsiri ngono ayo kena to. Misalnya kayak melarat terus bojo dingin ae. Kan seakan-akan dia ridho. Wong ora iso husnuzon. Paham ya? Dipaksa husnuzon ya dilatih itu. Senajan hakikate ya boten. Salah ora usah tanggo, jenengan iso nglakoni kuwi ora penting apa. Ulama wis ora tau ngalami ngono wis di dunia beda. Ulama ora padha mek wong-wong. Wong nganti saiki ora ora bojoku seneng ora aku seneng ora padha ora pegatan wis ambek cara kula ulama ora pegatan wis ambek. Wong nak kelangan kitab niku bingung nganti sak keluarga kula bingung saking maniak kula mbek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nek lan dhuwit sak juta iki biasa kula lali wis ora ngarah tak eling-eling ora kitab ilang nangis tenan. Wis ilang halaman iki tersiksa tenan. Kurang dua tenang ya Allah. Lo kok urip banget itu. Subhanallah. Lo kok kemudian melebu suara. Wah aneh. Ini aku suarco fadole pangeran. Wong kok sampean ke suarco ya gampang wae menapa fadole pangeran. Wis kudu yakin Gusti suarco ini fadole jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener soalnya pangeran kersane nggih mlebu napa suarco. Tapi nang ngrasakno ya mlebu neraka. Jadi diterus. Iku fair kok nang ngrasakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nang ngrasakno lho. Neraka, pangeran ora kena aturan. Ngrasakno swarga, ngrasakno nggih. Paham ya, kalau suwun ngaji iku minimal sampean dadi wong iku duwe khas nubuwah. Khas nubuwah iku duwe pikiran sing khas kenabian, ora muk nuruti akal sing diciptakan manusia.